kali tampilan dua lagu terbawakan. Terus nuhuni pamundhut saking kyai-kyai sepuh dipun cawisaken pamundhutan saking para kaneman ugi dipun ladosi. Nggih. Iki uga ana pundhutan iki sing nembang endi Mbak Dia. Nggih. Terus Mbak Mita. Karo Mbak Ani pisan. Oh, tiga nggih, Pak. Nggih. Saya. Iki pundhutane ninggal katresnan utawa lali janjine. Iki loro dipilih sing ndi? Iya. Coba. Oh, jejer bocah iki diaturke menane Bapak Kades Krasa uga katresnane melekat ning warga masyarakate. Racakipun sinden panjenengan menika anu Pak Roto. Loh, iki pancen dike Roto. Kok ora Roto kuwi kurang payu. Nggih, Roto racakipun Roto sinden panjenengan iki. Kamu. Sinden iki Roto kuwi nyenengke kabeh. Lah iya sindene amung rasa. Ya, apa ndak sing di ora tegese nyenake rasa ki lho. Digarap langgan dhisik kaya apa ninggal katresnan. Ya, Mas Bowo langsung dados. Sambil robyong